Sekeca nggih, Mbah. Sekeca. Ngene kok nene. Aku kudu ning ngarepe yen. Mboten napa-napa monggo mriki. Jare njaluk sing ngarepe yen kok. Ya, bagiane jenengan iki. Nah, ngene iki ungkal ketemu grendo ngene iki gathok. Iya ta. Bareng ning ngarepe yen kaya tekek ngamplok tembok. Tambah setunggal melih. Napa gedhingipun? Rondo teles nggih. Nah, yo. Rondo teles. Rondone baru mbah-mbah. Rondo teles. Ki ben sing sepuh-sepuh ki diumani sik Kang Genjik. Nggih to. Ya, Ben padha entuk hiburane. jenengan selirane sing kados ngeten iki ya Mbah Jebule, Pak. Wah, tenan. Wong ki yo pancen selirane ki yo dhewe-dhewe kok, Ndik. Alah ya nyer beneran niku nggo watuk ya mrucut. Mangke bejane yeyen ki untuk gandengan. Ayo. Ngene iki golek urung mesti setahun sepisan nanggo ngene iki, Mbah. Iya, persis tekek ngamplok tembok. Ha tak kei cara gelem milih pokoke mati urip aku melu yeyen ini. Yo cocok. Ayo. Cocok. Monggo. Kena kok ke jamu. Nun pamirsa. Sugeng dalu sugeng kepanggihan kalian sari yoga larat. Dalu menika badhe ngaturaken langen beksan katur panjenengan sami. Sumangga ingkang badhe derek beksa kula aturi wonten papan panggenan ingkang sampun kadhereaken sumangga. Yo. Hei. Jirolu. Yuk tibake gondal gandul turu jam 1 iya iya Dek monggo Mbah tambah umur encok lunga pegelinu minggat abang ijo ning prapatan apa nduk Setopan Mas. Putih ning kuburan Lah iki. apa nduk iki lho Duit jenenge
gondal gandul ora sarungan Lagi sarungan. apa ndo Kuwi jenenge Songan. Gila nih rawani aku. gondal gandul warna merna ya dek ya iki jambu iku nangka Gendel-gendel pancen nikmat ya Mas ya. Ana terang, ana tomat. Lho ngene iki lho Mbah, pokoke Bang Mekar lali ya ta, tanggungan BRI wis lali Pak Wis tenan. lali kabeh. Dipikir nah. Yo dereng ah, Mbah. Dereng, lha jenengan kok kesusumpun to Jenengan Mbak de- wong penake ngene. jenengan Wong dereng- lagi penak-penake kok kesusumpun to. Jenengan dereng kraos ra? Urung kok, mangke sudah Nggih. malih. Gondal gandul ana kuping apa ndo Iki men. Woyo-woyo. Anting-anting. Tak tekoni Mas. takono nduk. Gendel-gendel sing kok. Iki to, iki to. Kuwi apa Mas? Iki koncine mbok rondo. Pun. Injih, Matur sampun. sembah nuwun nggih, Mbah. Matur Seger sembah waras nuwun. sehat walafiat, Mbah. Mangke njing langsung tersawah melih.